Sing depan tak tes iki duduk lapangan Doro ya Nduk ya. Kalem. Coba nyuwun saya Bapak Ibu, nyuwun mardikaning penggalih panjenengan, tepuk tangannya mana dulu dong? Oke. Tengah, tepuk tangannya mana tengah? Red. Yang belakang tepuk tangannya mana? Wow, nyandak piring siap. Baik, Bapak Ibu, untuk menuruti permintaan panjenengan, saya akan menampilkan artis cilik kita, owner dari Campur Sari Mayangkara. Siapa dia? Siapa dia? Siapa dia? Kita panggilkan Niken Salindri. Sugeng dalu nak, jarene nak. Dalu Mas Bambang. Ah, kene-kene. Nayu-nayu dhewe. Yo. Nyuwun sewu. Mendah kaya urip lan nalika mesti bakal mulia jar lair putri Setya terus bisa nyuwarandi
Cerdas, betul, betul, cerdas. Wih, disel apa ber Mas? Ya. Ayo Mas Bambang. Jarano. Eh? Jarano. Mah aku ndek jaran ketelu supen. Aku nyapa ndak gelem jaran. Lah sebabnya nyapa gak jaran? Roku gampang suwe.